Almira tinggal di tempat ya. Salim. Aduh. Bu. Rasa kudungan. Om Ece. Hati-hati ya. Nggih. Yeah. Nanti aku selalu sanate. Ya. Pak, balik Pak nggih. Pak ngguani sik. Wah, mboten napa-napa. Rasa kelamben. Mboten mawon. Arep ngombor sapi, Mas. Lah nggih. Agak sekawat tuku bensin. Mira, pamit nih. Ya, ada cium. Waduh, dadah. Dadah. Langsung diwalik wae. Wis. Matur nuwun ya. Ya, hati-hati yo. Nggih. Siap tidur. Aku langsung bali. Hah? Ya. Hati-hati. Halo, seluruh-seluruh kabeh. Jadi ceritane iki aku arek bali ning Jakarta lho. Seperti biasa aku numpak bis Murni Jaya. Iki aku jam 7 kurang 10 iki aku wis ning tempat sing nggo tuku karcis. Mbak. Lho rasane mudah, Mbak. Amit, dalam? Masih sama. Masih sama. Dalam? Bisa nih ki? Ya. 2, 3, 4 nih. Matur nuwun. Jadi jadwal keberangkatan jam 7. Jadi harga tiketnya isi muda lor 270. Nek misal hari-hari biasa paling 210. Nek hari ini tahun baru tau lor ini isi dalam rangka tahun baru tiketnya 270. Tapi isi kayak biasa nih oleh makan siang neng rest area daerah Semarang. Oke, jadi ayo ditunggu baik. Bisa tekan jam itu. Oh iya, biar kabar sedulur-sedulur. Yo, moga ada diparing kesehatan. Rizki melimpah barokah, sehat, ayo bener bro yo. Oke, ini mau aku yo pamitan wong omah. Bapakku, simbokku, karo ponak aku Almira barang yo tak pamiti. Soalnya ini mau robok ke susu, gak lehku opening orangnya ngomah, ngono kuwi lho. Jadi saya udah diinteni weh taruh udut-udut sih. Ini tak duduk suasana pagi neng kecamatan Playen area kecamatan ini ya baru hujan pada unaku ketika hujannya roto lur mambengi ini unaku isi oke wong sekolah sing ngepit SMA lur pagar SMK Muhammadiyah kayak SMK Muhammadiyah Playen di Ciluru sih eneng wong ngepit mungkin yo jarak bongso sekilo, rong kilo weh lah nyandi ki mas belanja oh belanja lanjut, reti aku gitu loh reti sama Laila Laila, oh jawab itu mangkat deh mangkat deh. Eh? Ngawur. Aduh, coy. Lah, gawa apa kuwi? Kuwi gawa apa? Jalan ringan.
Iki? Oh. Jadi ini Mas Parmanto ini belanja di pasar di adikku mulai kayak Rene nguntapke nih terus jawab eh? Nguntapke nguntapke kayak kena sawah nih hehehe ini mulai mau saya lihat itu dong minum minum apa ini? Acara apa? Ngatus ngatus ini kalau masuk-masuknya. Oh. Ini kok jam itu kurang 5 kok orang teko ya bisa ya? Biasa tuh. Mundur dari setengah walu balik ya. Nomor berapa kamu? Nomor 2 E 234. Nomor tempat itu? Aku milih beri dewe 32. Lah timbangannya sing ngarep ke kiri. Sing ora nggon kaca. Oh. Anu mung stabil kok. Heeh. Apa jenenge alus? Ya bu, biasa nang ngene. Heeh. Langite cerah, Lur. Heh? Endi? Oh, let's. Show. Oke Lur, jadi kita mandek neng rest area daerah Batang. Oke, mari teman-teman. Minumnya ganti mbak. Oh ya, terima kasih. Mandek neng rest area Batang. Soal ini oleh anu kupon makan. Kupon makan gratis ngene kuwi. Jadi tiket 270 kuwi mangane gratis ning rest area Batang. Wes ya. Nggih, Pak. Penggemar. Walah. Aja tidak Budi. Kula teng anu Ciganjur. Ciganjur. Kula jeng melampet teng Slipi terus jane ning tenggene kok jenengan. Oh. Terus niku to. Nggih. Dan jenenge pas wangsule lumayan liburan jenenge. Nggih. Jenenge liburan lumayan. Kula seminggu. Kula tek kula dusun Sumberwungu, Kecamatan Tepus, Gunung Kidul. Oh, Sumberwungu. Cerah Indrayanti. Jenenge arah teng pantai sebelum kantor Kecamatan Tepus ada patung kapi arah timur. Oh, ana sampean nggih Gunung Kidul to. Asli. Asmane sinten? Susanto. So kadang-kadang jenengan ngonten kali Mbak sinten yo sing goreng walang. Oh, Mbak Sandra. Lah Yoni niku ora. Oh, ala nggih. Nek nggih nanune Susanto. Nggih. Lah nek niki mau bisa napa sampean? Murni kula selalu. Oh, sami murni. Menapa apa sami kali? Kula niki mau. Mboten. Jenengan mesti teng Tangerang. Cek Slipi jenengan. Nggih, Slipi. Oh, teng Ciledug. Oh, Dun Pondok Pinang. Nggih. Pondhar niki mau. Telepon. Pas sana tinggal. Oh, nggih. Kula anu selalu niku. Gagal niki garwane. Mboten kula nyambak. Oh, nyambak geletan keluarga. Ngapunten. Karena bojo kula ten dusun. Pun gansal tahun. Ten Gunung Kidul. Gunung Kidul. Oh, alah dan niki klitik enten anu Gajah Mada anu Glodok. Oh, ten Glodok. Jenara pun wonten teng anu taman kota mriku to, Kota Tua sampun. Nggih, nika. PRC ampun nggih nonton konser napa nih konser Deni Canan jenengan alhamdulillah derek Mas Nope seni pripun derek Mas Nope seni nggih niki ajeng bali nggih lumayan libur jenengan sekitar 10 harian gitu ya 29 nggih 29 saniki 29 30 31 saniki tanggal 6 9 hari jenengan naik sepur mriko iki nggih nggih. Kalau mah Mbak Serien, Pak. Monggo, gigi. Walah, ketemu wong padha-padha wong Gunung Kidul lur, cak nonton vlogku ternyata. Pak Susanto daleme tepus tapi merantau. Wo lah lali ra nggo sendok aku tak nyebut sendok sik.
lali ranggawa sendok. Bulas lali radine sambel barang tak nene sambel selor ya. Kupone tiket iki bebas arek mangan apa wae lur. Arek soto, arek bakso, arek ramesan iso. Tapi aku hari ini milih bakso. Siap. Hey. Apa lagi nge-vlog ini kayak ini saya kenal ki seneng lor. Ayo, gak bisa aku tak mamsek lor ya. Terus ke mengkomene. Oke lor, jadi alhamdulillah iki aku wis tekan Jakarta, wis tekan kos. Mau leku teko neng apa Medun Slipi iki sekitar jam 6 lewat seprapatan. Nuwi ke mau mandek mampir ngopi sik. Tapi ora tak vlog soalnya aku nek ning paran wedi lur nek arek nge-vlog ning nggon keramaian wedine nek HP-ne disaut wong ngono kuwi. Ki ngopi sak untara ge langsung pesen Gojek ge langsung rene. Yo sekitar setengah pitunan tekan kos. Ki aku wis ning kamar. Ki mau pas ning rest area ning rumah makan mau ketemu padha-padha ngono kidul. Kaget aku dirui. Mas Tova ngono kuwi. Ya sempet bar mam bakso mau aku sempet ngobrol-ngobrol. Nek apa keluargane ya cok nonton vlogku ngono iki. Pokoke matur sembah nuwun. Sing do sampun support. Jadi mungkin cukup meneh sik vlogku balik ning Jakarta. Nantikan vlog saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.